iki salah isun mosok tariko sing bisa nyepuro ojo nganggo benere dewek sing luput embien ngajak balik maning wis tah ojo digawe dawa isun isin sungkan ambi tangga mula lara kadung wis tatu sapa weruh godane wong arep duwe ojo dapat rikolan isun buyut kakek kadang bisa pegyatan ojo riko nuruti setan sing luput anak hang dadi kurbane kakek iku pikiran maning ojo mong bisa ngomong isun pegyaten kadung wis nono dalan maning isun pasrah paran cari riko mula iki salah isun mosok tariko sing bisa nyepuro ojo nganggo benere dewek sing luput embien ngajak balik maning wis tah ojo digawe dawa isun isin sungkan ambi tangga mula lara kadung wis tatu sapa weruh godane wong arep duwe ojo dapat rikolan isun buyut kakek kadang bisa pegyatan ojo riko nuruti setan sing luput anak hang dadi kurbane kakek iku pikiran maning ojo mong bisa ngomong isun pegyaten kadung wis nono dalan maning isun pasrah paran cari riko kadung wis nono dalan maning isun pasrah paran cari riko